ridho Allah. Ringkas cerita ngeten. Bulan kemarin ketika Mbah Yai Kecikau ngeten. Ya, ini bukan keluh kesah loh, bukan keluh kesah. Bukan curhat, bukan mengeluh, bukan menyerah mboten. Secara nafsu nggih pengen ndang jagian. Nggih. Masjid 2 tahun yis mengkanani kalah. Apa kata orang tua? Enggak banyak. Ojo kemrungsung yo. Wong Indramayu paham kemrungsung. Kemrangsang. Dudu. Banyu lamun digodhog mareki umup. Ayo merangsang, gerangsang. Nek kula takon wong amis balo. Durung panas. Wis panas tapi durung mulak. Ah, grengseng wis kuwi lah. Wong Boyolali iki ngaranine kemrungsung. Apa kata beliau? Aja kemrungsung yo. Nggih, Mbah. Dawuhnya enggak banyak. Al-ajalatu minasyaiton. Kowe lak kiai mudeng to kowe iki ngono. Aduh. Wa ta'anni minar rahman. Jadi kemrungsung niku sibuk dewek, bingung dewek, rencana dewek, putek dewek, keter dewek. Lah niki kemrungsung be ora olih. Karena lamun banyu niki wis kemrangsang, kemrungsung ya mulak tas kun. Lah nek kemrungsung be ora oleh, kira-kira mulak beli. Mboten nggih. Wis. Niki tak kandhake sithik mawon. Percaya kena ora percaya kena. Tapi niki angel. Karena butuh ngrenung, butuh mikir, butuh tafakur. Selama niki kula jenengan sering krungu istilah Baitul Makmur. Nggih. Paham? Iku nek wong Jawa nyebute Betal Makmur. Niku manggone sirah tekan dodo. Ngandel entuk, orang ngandel monggo, percaya kena, ora percaya kena. Paham? Watur demi bukit, wa kitabim mastur. Kitab sing ditulis fi raqim mangsyur, di dalam lembaran-lembaran yang terbuka. Wal baitil ma'mur. Wis ringkas cerita Baitul Makmur sirah tekan dada. Ngerti? Nek dimaknani Jawa, makmur ki rame. Terus takon, isine ndase kula jenengan rame apa sepi? Ah ya wis pas berarti. Isine apa? Isine ndas ki. Lho. Jare wong akeh saiki. Kalau bukan donatur jangan ngatur. Jare kalau bukan donatur jangan ngatur. Lah wong kula jenengan iki uripe sing dadi donature Gusti Allah ora gelem diatur. Wes kuwi mikir neh. Sing nomor loro Baitul Haram. Nggih. Ki nek ngilmune wong Jawa nyebut Betal Karam. Niku manggone dodo tekan wudel. Ngandel kena ora ngandel kena, percaya kena ora percaya kena. Lha iki rong tau krungu to? Tenan nih. Sing terakhir Baitul Muqaddas. Nek wong Jawa ngarani Betal Maqaddas. Niku wudel tekan dengkul. Paham? Baitul Makmur omah sing rame, Baitul Haram omah sing kudu dimulyake, Baitul Muqaddas omah sing kudu disucike. Keterangan itu, tapi ngono tok mawon. Pikiran dewek. Karena nek ngilmune wong Ndramayu, nek pengen tekan mriku teorine nggih. Manjinga jasad sakjerone roh. Tapi bar niku wis kula ra wani-wani maning. Karena medeni wong. Lho niku tenan. Jadi ana wong lara,
ora pernah kenal, ora pernah ketemu. Penting ku nek ora ridho Allah mboten saged, yakin mboten saged. Tiba-tiba marak mong pondok, Gus diminta ke rumah. Lah sampean rumahnya mana? Sumedang. Ringkes cerita dolan mereka. Niki rong pernah kenal, rong pernah ketemu, rong pernah weruh. Jadi wong niku lara, jare wong iki. Lara weteng wis setengah tahun mutar-muter mana mene langka obat. Diperiksa ning dokter, diagnosa, dokter yang angkat tangan. Jimaten apa? Manakib. Ringkes cerita kula ning kono macam manakib 3 hataman ya karo anak-anak. Terus akhirnya wong ini ku kula candak. Sing jare larake kula candak. Meneng we. Wong urung tau kenal ta nggih, urung tau ketemu. Ya mbok kula dhewe ora ngerti sing kandha sapa, sing nyuara sapa, sing ngepai urus sapa kula ora paham. Sing penting ana nyuara ngeten, kurang luwih. Iki bengen pas nalikane sehat, senengane wiridan, senengane lelaku, senengane lelampah, senengane ning makom keramat kebuyutan tapi ra ono gurune. Lho akhirnya sing waras kanda. Lho Gus, kok jenengan tahu? Mboten ngertos. Kula mboten ngertos, Pak. Kula mboten ngertos. Kula malah wedi. Akhirnya sing waras niki buka karena Gus Rosid sudah nyinggung. Ya tak buka sekalian. Lah kula iki sing kaget, wong ra kenal, ra ketemu, ra weruh. Pertama kali ketemu ngoten niku. Niku takon ning ndi? Baitul Mukarram, Baitul Karam, Baitul Haram, balene Baitul Makmur, ndas tekan dada. Baitul Haram dada tekan wudel, Baitul Muqaddas wudel tekan dengkul. Lah kula ki ora weruh balene, kula ki ra ngerti. Nek tarungane mau jan was, medeni wong ngaji ngono. Tenan. Medeni ya abot. Abot wong enteng ngaji ngono mau. Enteng wong sing krungu kuping kok. Tapi nek dirasake, waduh. Medeni wong ngaji. Nggih. Makanya karena tadi itu ilmu rahasia kanggo pribadi kan wis enak sing yuk minu nabil ghaib, ngerti nggih? Wis percaya karo barang sing ora katon aja gaib ki suwise mati bae. Mau lho sejak ngarep yo termasuk barang gaib niku. Engko bengi ki barang gaib, ngesuk barang gaib. Bahasan wong iki kula mboten kula cekel. Gur weteng neng dur weteng. Niki wong iki jerit-jerit, aduh Pak Ustadz, ampun Pak Ustadz, sakit Pak Ustadz. Tangan didona menang, diparek nan jerit maning. Ya kita malah guyon, kita menan beli wong kiyen ki aku. Wah karena wong acting, tak actingi pisan. Oh kowe acting, aku ya bisa nek gur acting. Ya gayane wong ya malah ngene pisan. Nggih. Ringkes cerita nih, ringkes cerita. Begitu ajeng wangsul, Pak Ustadz, ya Allah astagfirullah, tolong saya Pak Ustadz, sakit Pak Ustadz, sakit pisan Pak Ustadz, tolong saya Pak Ustadz. Mboten dipecet, gur digeceki biasa. Niku jerit-jerit bunga-bunga. Aduh, ya Allah, astagfirullahaladzim. Yang Sunda kok. Astagfirullahaladzim. Aduh, piye iki aku. Wong kula iki nyata orang ngerti apa-apa, ra ora apa-apa, ra bisa apa-apa, ra mudeng apa-apa. Sederenge kula wangsul, niki wonge tak penelengi. Tak gatekna saka parekan. Lah kok ana sing nyuarane. Umurnya tidak lama. Sedilat maning mati. Siapa sih ngomong gitu? Berbalik ora sampai seminggu mati tenan. Tenan, lu kok ana sing nyuwara lho, iki sakti. Mboten kula ora ngerti. Wong ora tau ketemu, ora tau kenal lho kok tiba-tiba ana sing nyuwara. Tapi ngapunten nggih, angger qadiriyah. Lho kok ana swara tanpa rupa. Nggih.
Kandhane ngono, umurnya tidak lama lagi. Sedilat maning mati. Lah ngono ki lho. Sedulure sing waras, WhatsApp kula nek, WhatsApp masih anak. Alhamdulillah Pak Ustadz matur kesuwun. Sedulure kita wis mate. Lah. Wah, lagi bubrah ya ngono. Mbah Yai teko. Rawuh ning ndi? Bareng apa kowe? Mboten, Mbah. Jemputan mboten. Bareng apa kowe? Mboten, Mbah. Oh, jemputan mboten, paling ngerti. Ada. Bareng apa kowe? Ya akhirnya tak ceritake. Perjalanan 1 bulan dari bulan kemarin sampai pas bulan kemarin ke Cikawong. Lah kuwi, ngono bare-bare. Lah kuwi, bareng apa kuwi? Ternyata niku, balik neh, ping 3. Baitul Makmur ki maknane rame. Sirah tekan dada. Paham? Baitul Muharram, dada tekan udel. Baitul Muqaddas, udel tekan puser. Percaya kena, orang percaya kena, ngandel kena, orang ngandel kena. Golek ana dhewe. Mbasan bareng ngoten cuman Mbah ngene. Nggih ngapunten nggih niki dudu buka. Terus Mbah ceritain. Sit. Pak iki tuku wesi masjid kuwi on. 36 juta 100. Tapi durung dibayar. Alhamdulillah. Alamat ya guys, alamat ya. Kok yo? Bayarono yo. Gampang jabe, gaya lho ya. Gampang. Ana duite ora? Enten. Padahal ora duwe. Ana yo ana. Enten, enten, mosok boten enten. Padahal lamun balik ning das, makmur rame. Ha duite sapa? Saka ngendi? Utang sapa? Gajian ra ono, sawah ra duwe, warung ra duwe. Lho. Tapi alhamdulillah piye wis dibayar, sampun Mbah. Nembe sedoso. Oh iya matur nuwun. Ngebel neh, wis dibayar, sampun Mbah, 8 juta. Wis sing penting Mbah, kula nyuwun pangestune mawon, pendungane mawon. Iya, dongake terus. Iya, dongake terus. Akhirnya kalau ini bales judulnya lunas gitu Mbah. Iya, si penting lunas. Boten di duit apa Mbah? Orang di duit apa? Si penting lunas toh nggih. Lah ben lunas piye sih? Nggih dibayari to Mbah. Tapi di duit ora. Sakniki boten enten. Tapi enten ora? Enten ngono. Ana ora? Ana Mbah, mosok ora ana. Ana ora? Ana. Piye wis ana durung? Sampun Mbah. Mun 23 juta. Alhamdulillah. Duit kon di mbuh. Nek jare Gusti Allah sing enehi rezeki, ya berarti saka Allah. Wis niki terakhir. Dari cerita niki ku sampean ambil hikmah. Dadi ning kitab Ihya, tenan iki kitab Ihya. Akhiru kitab Biroja. Dadi ana wong loro. Penghuni neraka diceluki Gusti Allah. Kayak wong loro kan meneh. Nggih Gusti. Kowe wong neraka ya? Nggih Gusti. Kita lho, iki Gusti Allah ki wis weruh, wis paham, tapi masih butuh konfirmasi. Masih butuh validasi. Piye ning neraka? Enak ora? Wah. Jian, masya Allah tenan Gusti, ra enak. Isine neraka ora ana sing enak Gusti. Disiksa, dipenrungi, diobong, wis pokoke isine ra enak kabeh. Wong loro diceluki kabeh. Oh, jeblono ra enak tenan ya? Nggih. Sayujzauna ma kuntum ta'malun, bener ya? Nggih. Kuwi sing bales apa? Nggih kelakuane kula dhewe Gusti. Ringkes cerita wong loro sing mau diceluk Gusti Allah kon niliki swarga. Nanti karo ning swarga. Wah, nggih nak swarga Gusti. Ora pengen. Mboten ngayal Gusti.
Jare nek wis manjing neraka niku khalidina fiha abada. Akhirnya wong loro mau diperintah balik neraka neh. Wis balik neraka. Weh, sing siji tanpa pikir panjang, ora konfirmasi, ora musyawarah, nyerantal. Jare Mbah Muadi lari ret. Diperintah, wis balik neraka. Nggih siap, lus. Melayu banter. Karena melayu diceluk nek. Balik. Sira semangat nemen. Kon manjing neraka semangat nemen. Lah justru niku Gusti. Kenapa semangat nemen? Kula sadar, kula paham, kula ngerti, sakniki kula yakin kalau ta'lamuna ilmal yakin la tarahunnal. Lah sak biyen guru cerita jare J ayat hadis. Lah sakniki ora kitab, ora ayat, ora Quran, kula nyemplung dhewe. Lho wis weruh ora enak kok kowe mlayu bae. Lah niku krana kula sadar kula dicemplungke neraka niki karena biyen ra pernah manut jenengan. Halo? Paham? Pokok ra manut. Awas we tenang. Nerang ngajel cross check nang kitab ya. Kandhane kok. Lho kok kowe mlayu bae? Lah kula sadar Gusti, wingi iki dicemplungke neraka karena biyen ora pernah manut. Dadi sakniki bagian kula diperintah kongkon manjing neraka ya nyerantal bae beli kesuwen. Kenapa? Manut. Dadi nenek Mbah Muadi ngaji Muadi dalem Gusti neraka nggih. Sing siji mikir ada bokatan wis manjing neraka ya manjing swarga ya wis. Kon balik maneh rada ragu gini aku. Lah wis weruh neraka ora enak sih. Paham ya? Maju. Duh, enak swarga. Nyerantal maning. Aduh. Sik. Kok sira kene ragu balik neraka iki. Duh, kula lagi rada kecewa Gusti. Kecewa nang apa? Sak ngertine kula. Lho ngono iki. Sak ngertine kula. Uang ki nek wis manjing swarga, ora kon balik neraka. Lek wis manjing swarga kon balik neraka maning. Ai, iya ya. Kelalen kayaknya kita ki. Kula bengen pernah ngaji Gusti. Krungu hadis, krungu dalil. Ana indadzoni abdi. Ingsun Gusti Allah iku manut persangkaane kawulane. Oh, iya. Lah kowe nyangka aku piye? Lah aku nyangka Gusti, nek wis ning swarga ki ya wis, ora kon balik neraka. Lah kok ternyata sik kon balik neraka. Berarti persangka aku salah. Oh, yuk, bener. Ojo ora sida balik neraka wis mlebu swargane. Sing mau nyerantal ning neraka kon balik maning. Sing rada ragu kon balik maning. Kabeh swarga sing siji krana manut, sing siji penyanane bagus. Saiki milih penyana bagus apa milih manut? Wah, ora milih kabeh nih Gusti. Wah, ya kuwi sampean ra milih loro ashabul a'raf. Swarga ora, neraka ya ora. Genah. Neraka blung pindah swarga. Swarga blung rampung swarga pindah neraka. Lan ashabul a'raf. Nggih, ashabul a'raf kuwi tengah-tengah. Swarga ora, neraka ora. Terlalu nih orang kadul ya. Milih manut apa milih husnudzon? Kada deh kok. Milih manut apa milih husnudzon? Husnudzon yo ndadekake swarga, wong manut yo ndadekake ning donya wis ana swarga. Lho ki Kanjeng Nabi, idza marartum bi riyadil jannati fartau. Nalikane sampean kabeh lewat neng gune taman swarga nimbrunga neng kono. Paham ya? Terus takon sahabat, wa mariyadul jannah.
Taman swarga ki napa Gusti Kanjeng Nabi? Satu versi mengatakan hilakul zikri, perkumpulannya zikir. Satu riwayat mengatakan majlisul ilmi. Jadi sama neng kene iki wis neng latar swarga, ngumpul zikiran neng latar. Nek wis neng latar berarti wis parek neng ngarep omahe wong sing duwe. Mudeng mboten? Wis sithik gas. Balene milih manut pemilih husnudzon. Awas be, kendat iki nekat. Wes ringkes ceritane. Lho niki tenan. Teng kitab Al-Fawaidul Mukhtarah li saliki thalibil akhirah. Wiki ceritane, guru dongeng nggih. Dadi ana wong preman. Wis preman lah, tukange garong, biasa ngerampok. Wis pokoke biasa begal ning dalan. Lewat di suatu kampung ketemu wong tua. Lah karena pakaian ya mungkin ustadz lah ya, ustadz atau alim ulama atau kiai. Kokon mampir, monggo pak, monggo mampir teng griya kula. Alhamdulillah, paham? Niki asline rombongan tukang garong, tukang begal. Diampirna karo wong tua. Jawab sing tukang garong mau, nahnu ahlul jihad fi sabilillah. Kami ini adalah rombongan orang-orang yang suka jihad di jalan Allah. Paham ya? Suwise cerita kayak konon. Karena saking husnudzone, orang mikir tekan ada tuh. Alhamdulillah, aku ditekani wong agung. Paham? Enggak botol aku, Pak. Allahum, karena weruh wong sing duwe omah mau anake gering ora bisa melaku. Ternyata sing duwe omah nerima tamu garong-garong mau dijaluki donga. Dongakna anake kula sing lagi gering. Niki rombongan garong ki celingat, ai preman jek kon dongakna. Tukang begal sih kalau dongan lagi bener beli. Akhirnya satu dengan yang saling memandang. Wis, ya pantas lah. Karena mau kondo, nah no ahlul jihad fisabi. Akhirnya didongane tenan. Bismillahirrahmanirrahim. Dimpos, aku lagi dimpos. Saking husnudzone sing dhewe alhamdulillah ya Allah, matur suwun Gusti. Muga-muga Pak dongane jenengan dijabah karo Gusti Allah. Tambah keder Allah sing di preman iso dijabah dongane. Kelakuane tukang begal, kelakuane tukang garong, ngerampok ning dalan yo mandi. Cuman sing duwe omah ki ra duwe pikiran blisak sama sekali wong kiyen. Suwun nggih Pak, jamuane wis dipai sega, wis dikai inuman. Nggih kula nyuwun pamit riyin badhe jihad. Karena awalnya nahnu ahlul jihad fisabi. Begitu metu seka omah ya biasa kembali lagi sifat aslinya. Tukang garong, tukang malak, tukang begal. Paham ya? Begitu begal ngerampok dapat hasil balik ketemu karo wong kun maning. Alhamdulillah rojatum. Sing tas dawa wis pada balik ini. Mangga Pak mampir kriyen. Begitu mampir, pada disuguhi, dimulyakna, dihormati kayak pertama kali. Sing duwe omah tambah keder. Masya Allah, alhamdulillah, matur kesuwun pisan. Sing biasa garong tambah apa jare wong nasional ya mengenyitkan dahi. Ana apa wong gini? Matur suwun dongane jenengan kabeh. Anake kula waras. Waras nang apa? Kelingan beli. Waktu bapak mene iki, ya kelingan lah. Lah, bapak mene kanda kami ahlul jihad fisabi lillah.
Kita njaluk donga ning jenengan. Lah banyu ki, banyu sing mau didonganan janku Pak jenengan-jenengan ki. Habis didoakan tak keke ning anake kula sing laras iki ora bisa mlaku. Begitu diinum ning anake kula jenengan kloyong ora lawas, anake kula waras bisa mlaku. Iki wong tambah kaget, subhanallah. La haula wala quwata illa billah. Masya Allah. Preman si mandi. Mana wong eretan ana wong husnudon ya. Pak, Tuhan aku lelah Pak. Oh siap. Bapak Yarul, Bapak Parel nih. Bapak Kirana bagian keren kan Pak Tuhan aku siap. Bismillahirrahmanirrahim. Mandi beli mboh. Sing marai mandi karena husnudone wong iki mau. Karena gerworo sampan illallah. Akhirnya mbasan diceritani keadaan anaknya sing mau gering waras. Ayo pada tobat. Yo tobat yo. Tobat nang apa? Wong kiyen ora pernah ngerti kenyataane uripe kita kabeh iki. Sing tukang begal, tukang kerampok, tukang garong. Berkah husnudzone wong kiyen. Gusti Allah maraske larane. Mosok kita iki gara-gara urusan rezeki nek husnudzone Gusti Allah ora bakal dicukupi, tapi masih bisik-bisik. Akhirnya cerita, Pak, tak ceritane kenyataane. Asli kita iki dudu wong jihad. Asli kita tukang garong, tukang begal, tukang rampok ning dalan. Cuman waktu mampir ning jenengan lah kok jangan di prasangka sing ala lagi. Orang di penyana sing belisak. Nganggep kita wong jihad wisabi. Sing lebih bikin kita kaget jenengan jaluk donga ning kita-kitaan. Basan karo banyu kongkon ngempos. Kita be ora yakin. Mandi beli anak dongaku. Di barokati hus. Loh, iterana niku. Nek orang ngandel bukaan kitab Al-Fawaidul Muhtaroh. Oh, kula duwe kitab lho cerita aneh men. Mangkane ning kitab Nasohul Ibate Syekh Nawawi, khoslatani laisa fauqahu masy'. Ada dua perilaku yang kalau ini dikerjakan tidak ada perilaku yang lebih tinggi dari kedua ini. Husnudzon billah, husnudzon bi ibad. Mangkane Quran ngelarang ya ayyuhalladzina amanu jtanibu katsiran minadh dzon. Aja senang duwe penyana ble inna ba'dadh-dzanni ismun. Penyana blesak niku termasuk dosa. Paham ya? Nek kula njan saben dina duwe penyana blesak, ya berarti dosa terus. Apa meneh ahli zikir. Hakikatul zikir iki apa? Istilahul qalbi bil mazkur. Niku dawuh Ibnu Athaillah Sakandari. Sing hakikate zikir niku napa? Nalikane sing dizikiri, sing disebut, sing dieling-eling wis nguasani atine kula jenengan sampai tidak ada ruang, tidak ada celah ndeleng nyanang ngrasake ngrungokke liyane Allah sing disebut. Muga-muga dadi husnudzon kabeh. Nggih. Dadi balene kandhane nek wong eretan sing kan wis ngerti rombongan iki ngerti kabeh ora? Wong eretan wis ka rombongan iloloh-iloloh kan. Rombongan iloloh-iloloh. Dadi nek wong njaluk donga, aja kesuwen. Kang, tulunglah Kang kita dongan. Oh siap. Bismillahirrahmanirrahim. Sapa le? Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Tapi aja banter-banter. Mau naik keruh diguyu wong sampean. Dungane temenan beli ini. Tenanan. Sing penting aja banter wis niru pada mengke diminum bismillah syahadat sholawat. Mbak Muadi nek jaluki wong ngono to? Diminum nggih. Sedurunge minum maca bismillah syahadat sholawat. Ya senajan wa sampean dungane Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar bukatan husnudzone wong sing njaluk donga ning jenengan. Paham?
Paham le? Ki berarti hatimu wis les. Cul orang ngerti apa-apa. Karena mengkene bahas wujud ki ono papat. Ana as-sholatul wujud, ana wajibul wujud, ana mumtaniul wujud, ana jaizul wujud. Dawa ngajine. Wis intine asline kula gur ngepai weruh nggih sekaligus ngundang secara lesan. Nggih. Pentungane nggih. Pokoknya rutinan bulan depan Ahad Wage Istighosah Cikawung, Jumat Sabtune hataman, malam Ahate haul Cikawung. Paham nggih? Semoga bisa hadir semuanya. Niki kula ngundang secara lisan, undangan secara tulisan tak keke bahagia tenan. Semoga ridha Allah nggih. Balene milih husnudzon apa milih manut?